Apa bapak ibu-ibu sih pendingin ngerakai itu papak 20 urut ya kasipun mula soan reki ini lah jadi koyo-koyo ini lah namung nyepret lah ini nyepret ini pun Mas Untung ini kebingungan kayak boleh kiai kentean soalnya pasti kiai-kiai sing pakem ini pun dinten-dinten rilanya ini udah play-play lah. Masalahnya nopo, gentenan nopo, tamu, terutama kiai sing contoh-contoh untuk pesantren. Ada banyak penunggung ciri-cirian, ngadai nanggung TPG. TPG mohon buat jenengi, buat jenengi jenengan Jawa Arab, Jawa Wai, Kalimo, Soto. Ini bapak-bapak sih sepuluh ngertos. Jeru lho Pak Kalimo Soto itu, gitu? Kalimo Soto itu kalimah sahadat. Niku warisane wali songo mulo kula uri-uri tebung-tebung Jawa niku kula uri-uri nek kula gelare tekan sak niki niki jadere saged nulis Jawa bapak kula niku ahli bapak kula sepakun bapak kok pinter nulis Jawa Pak tapi sapa cokae blas saat ini bapak-bapak kasih kamu kan tulisan Jawa Pak. Kemudian anaknya jenengan blas kurang ngerti saat ini modalnya putarnya jenengan pemenang Jawa blas kurang ngerti pengaji ya blas kurang ngerti malah kan bahasa Inggris lancari ramemper saat ini saat ini pun aja muni I love you, gampang banget yang terjadi. Do you love me? What you name ngertos, tapi takoni sing sepire. Salmi Allahu liman hamidah. Apa maksud ini? Mboten ngertos. Grek-grek bapak ini orang ngerti ini. Blas! Cukup tenang ini. Jadi ini rasanya itu seorang bapak. Mula-mula mereka mau disebut Abdul Rahman Suryudi. Niku etosipun kulo ya wong Jawa. Kulo Broko Suto mawon. Nami kulo niku asline kan Pardiyono. Kranten kulo riyen teng Pondok Baru Payaman. Niku mboten kene jenengan Jawa niku rakno. Ora patuk jenengan Jawa. Mula disameti karena semuanya belum ikut selamatan terus dijenengi di pari asma oleh Kiai Kulon Mahawasi dijenengi ganti Abdul Rahman Suryudi ceritanya ngoten dan Kulon itu gak dimenghargai kali Bapak Kulon sini ke ijeneng mau sesu yang ditakoni kali Gusti Allah itu jeneng aja disebutkan jeneng aja di patok kali orang tuanya Bapak Ibu mak kula bapak kula jadi Jawa kula tetep gunake sebutan Pardiyono dene AR Abdul Rahman Suryudi niku tak singkat ARS sebab napa tak singkat lah kula niku riyen jenengane nek teng kuting den desa niku lha ana telahan dhewe Pardiyono jenengan resmi saiki niku nek wong senengane dodol soto jenengane mu dadi mu soto ya ta nek kok lu mangan mu soto mu ronde maksude dodol ronde masalahe ana meneh sing mu kethek jebang ngimu kethek nah kula niku riyen mungkin zaman cilik kula niku sebab mak kula cerita kula niku lemu kaya kintal. Terus apa itu Pak? Mula disebut bagong. Jadi mulai cilik ini pun mula tegak gede ini pun kok ngertosi bagong. Mau ganteng-ganteng jenengi bagong. Nek mau biar mula jenengi sakrepe dewi. Anak lahir merebuk ruwet pikirnya jenengi ruwet. Ini betul? Ke bocah lahir misalnya ini kan tasnya sedara keluar dari jenis ribet bahasan berde ayu
isin anake ablah baru dikoyoki jenengan kok ribet ae wong arane njuk jaluk tulung karo kiai kon ngati jenengan jenengane diganti uswatun kuwi isin jaluk tulung karo pengadilan kok bayar kula nang ngarune niku ten akhire kan dadi ganti uswatun dadi uswatun akhire njuk payu rabi lah ngoten. Biasanya jenengan itu mempengaruhi pak pun jenengan rungu mireng misalnya ada uang kok jenengnya gareng rungu uangnya sama harus dibalik mungkin yang lagi roti klik tidak menentang soalnya jenengannya gareng jenengannya ribut mesti uangnya mestinya bodal bagul lah apa yang kesannya bagul itu lah uangnya bayangin jenengannya itu bagul melambu kau pintar gering pasti nah kula niku akhire jenenge Abdul Rahman Suyuti cah pondok niku nek golek kula gak dadi nganggo jenengan pondok takon ning kampung takon ning kota Tepalu kula niku badhe matur ndak triksa dalemipun Mas Dur karena Abdul Rahman Suyuti kan mundari Dur lah ngoten to lah to ya dak preso dalemipun Gus Dur awon ora ono sing kenal nek iki Bagong sak desa ngerti kabeh niku Dur sapa ya Dur aja ngono piyantune dijedhai akhire bahasa ngene ketemu kare kula taplok koncone kok ngomong karo iki ono apa uang anggar takon golek iya orang sebelah di itu yang jenengane dur-dur-dur kue gus-dur di kue ayo tak lagi mulana ngerukong ringi takon dur-dur di itu sebelah bahasa nih pasantren jenengu ganti dur nol bapong jodoh meneh dur lah terusin aku ngedotakan cekak mawon betul lengkap dur awal yang ngarani jenenge kuwi Durna. Lah coto meneh akhire tak singkat kala wau ARS. ARS ya ono sing maca ars, ngono ta? Jidor. Lah niki nyuwun sewu bapak-bapak. Perkenalan ngene iki. Kangge ben rada akrab. Kula teng mriki mboten paling pinter, Pak. Yakin panjenengan langkung pinter. Niki kula namung sedikit jauh ya kalau masuk itu Mas Imam Sakri masuk itu tak reno tak insya Allah tuh tak kesimpulan ini kok krempong. Nah ini karena nuansa nih dalu peniko tasih lebaran gitu lebaran bulan ini nanti sih ada mulaturakan di ngeras ngeras nyangkut paut kali lebaran gitu bodoh. Nek bodol itu nek ujungnya ampun dongake klintu. Sebab dongane doklek itu mulakno kaya kecelakaan. Mula nek wonten pamujutin jenengan ngaturaken sedaya kelepatan kula yen pangapunten jenengan ampun ngucap balese dawah sami-sami. Niku marake jo kecelakaan ngono niku. Dongane mustajab. Aja muni dawah. Sawah sami-sami ya, teteh kena bongane ujung sendok kecelakaan 300 lho pak, sendok kecelakaan botol ini 300 uang mereka kena sawah bongane ngomong sini ujung di ujung ini jawabnya dawah sami-sami gigal kenapa yang mengundalkan milo lek doang kena ujungnya jomri dawah sami-sami ngatur akhir selepas kota nang jauh bodoh-bodoh kenapa tau? Dosaku dosamu muga dilebur dina riyadi piye sak paleorane ngono kuwi tapi di lebarane sing badhe wataraken ngeten Pak sing sepindah hikmahipun wonten ing lebaran wonten ing bodo kira-kira napa niku hikmah utawa keunikane tak tau si preso sing pertama
bodho niku ana swara takbiran. Nggih mboten? Malam bodho begitu poso rampung pengumuman saka pemerintah nek hari ini hilal sudah kelihatan 2 derajat ke atas. Niku langsung bojiku bejo, jiku ember, jiku pentongan. Tantung-tantung-tantung ngarep Allahu Akbar gaya ini rame bro di kuang itu bisa marahnya nangis ngobrol pun nanti kok malam terbiruan piting macet nang jejer kuburan orang kan ibu untungnya aku peti nih kurung terbiruan sekolah dan Allahu Akbar kulang-kulang langsung nangis kemutan bapak kali ibu kemutan sing podo suma jadi kan dari ngoten nggih podo sendiri tenane Pak podo sendiri itu sing mriki nek sing mriki senes niku ora gejala stroke wis mulai dreges kok sing mriki gejala sedherek takbiran niku sae napa mboten sae barang saya ini pun nak diucapkan, niku kira-kira lah ganjaran buat tempat. Yakin? Nah, ganjaran dengan tak tarlat. Kalau ini malam buat tahu tak kirane ditumping pindah. Jujur mawon. Biasanya sing sepuset penuh mamong bintrong gay parmari bang. Gitu, lo baru terus cak terus sate cak cili cili dari ini, oh bodoh, dan jangan kurang deh, buat lo baru terus sate cak cili cili, kalian lupa buat kawan-kawan di butak birnango, mek neng masjid lo malah cak cili cili, mau kau ya usah kro-kro, Allah wabar, barit ho. La ilaha illallah Allahu Akbar. Bapakne malah delok TV. Nggih, monggo delok TV. Astagfirullahalazim. Carine ndelengan akone nek kira-kira cocok tebiran oleh ganjaran wong barang apik. Tebiran saya mboten. Soale wong kalimat sing aku iku sapa Akbar Gusti Allah mau aku. Nah mboten ta lho. Niku teng ana jroning maca la ilaha illallah enten wonten wacanan pepujian maring Gusti Allah jaman Rasulullah jangkep bilang mantang menang saka saka barbare tekan subuh wong-wong aneh bro nek nang rene nang kene yo malah kadang-kadang dakawi yo enten e tebulan kok ora meh persuwine jebule tip wong e gek do rempon wis dalan tipe ngoceh sak berdua sih mulai ganjaran di tipe berikin tak nih apa oh ampun balik cepat nih ingin saya ngomong ini dikati kali teka gong ciri-ciri nih wong ini bakal ditompok poso nih di delok yang poso kan lah alakun tertahun niati wong poso niku lak subah dadi wong takwa mula ciri-ciri ini sampeyan ni poso niat sing ditingali jare ketopo ora ku didelok amalan sesuke nek sesuke kok sampeyan kuwi semakin meningkat ketaatan ya Gusti Allah berarti posone ditampi nek nek ora mung oleh-oleh oh kok mateni wong mboten mateni jenengan nggih poso ning mung oleh-oleh ciri ini kata apa? Saya tahap harus dibalik terawat gue sih jamaah bodoh konan jamaah terawat brrrr bodoh bis mulai masjid di soya mak maju jamaah ini lah kuali kemudian ada yang mau dari sholat setahun ini mungkin hidup sebendak sholat idul fitri kali idul adha lebari kui kuplok sajadah cemandeng
Daun penting bikin ya. Prabu gean jatuh deh. Jajar ngatek. Niki tak balik kemana dengan takdiran mau barang api mesti lakoni oleh ganjaran. Tapi nek diurus-urus pak takdiran itu senajan api lan ganjaran akeh. Ojo nang acara ngantenan nungkap acara sekalian dan menikah mau santri ngantenan kalau takdiran. Enten boten? Enten nggih. Oh, jenazah berangkat kok. Satri pun jenazah berarti kita suara kalau terus ngasih ngerasa dalam kita mau mengusar sekarang mau takbiran. Ya Allah, apa yang mau ngomong? Enten boten? Bapak pun ngertos, nah ngokok kok senang barang kuih api ini kok orang sembarang kudu diucap. Mah hukumnya haram takbiran nebar sholat Idul Fitri saya takbiran itu haram itu dengan sholat Idul Adha seminggu gitu pak Idul Fitri di batasannya mulai maghrib niko ngantos sebelum sholat id niku diperbolehkan takbiran niku waktunya mepet aku mau topin terlalu baru maghrib jam telu, baru isak ping telu liane tak cili cili ubung desa, ini ada yang ubung desa kebulannya ubung desa, bapak nih, saya kenapa delok? Kuali meneng dan ini gila menurut tiba-tiba ternyata barang api niku ono bansani utawa ora kena setiap barang apik kuwi diucapke nanggon sanu barang tempat niki hikmahipun luwese nek takdiran nggih wau niku mulai maghrib dumugi salat id lah kiambak niku tiyang Islam mboten Pak nek tiyang Islam luwese napa kaya ketunan. Lah sepele mau sarungan. Kula matur nggih Pak. Wong Islam niku mesti apa? Salat. Aku Islam ora salat. Agama ne pelik. Si tak delo lali. Wong Islam mergo delok kate. Kok iso lali agamane apa? Kelingan mergo delok KTP. Niki berarti Islame namung KTP Islami, KTP, KTP itu yang mlebu Islam. Mula niki nyuwun sewu Pak, dhewe wong Islam niku patute niku ya salat. Nomor satu sebab napa? Sebab nomor satu nomor kali nggih Pak. Bingung ngerja. Nomor satu nomor kali? Kali. Terus. Dadi salat iki nomor loro dan oleh dilanggar. Asal betul tinggalkan, asal tinggalkan kenong, nang masjid ken, kenong nang omah yo, kenong. Sing beda ke antara wong Islam kali wong kafir, ibu nanggon sholat. Neng sandang ngakon wong sholat dengan betul pak, hah? Kalau sing dipikir, belum tahu. Ngandani kancane dhewe iki aja sok ngakon-ngakon wong salat malah jawabi kafir ramane Mas Pak murtad sampean Gusti Kanjeng Nabi dawuh apa panune mungkar ngejar-ngejar wong salat kuwi hukume jadi wajib kok apa ngono wong dhewe arek gak wong ora sing wong salat salah sampean duwe agama Islam berarti ngoten nek kene kula kula ngene jawab yo aja kesusu nesu to kan hukume wong ngakon sholat kuwi dosa. Wong gak sholat kok dikongkon. Allahu Akbar. Bar nunut tuku rokok. Dosa mboten? Dosa. Dadi wong ngakon wong sholat niku hukume dosa. Wong gak sholat kok dikongkon. Kongkon ora kena lho. Apa meneh sholat
togowo sarung niku nggih batal. Salat kok yo langsung salat ora kena nggowo sarung, ora kena nganggo sarung. Nggih. Pirsa to, Pak? Salat ora kena nggowo sarung, nggih nggowo kathok men mboten nasar. Salat kok nggowo kathok batal. Salat yo sing mangken tenanan ruku sujud barang niku aja njuk malah ngrimpet kabeh salat nek nganggo sarung. Niki salat niku wau sing mbedakake. Mula patute wong urip niku ya kudu ngibadah. Patute wong Islam ku ya bener nglakoni salat. Salat niki Pak sing penting. Paling tidak sholat niku sedinten lima waktu. Aku sholat ngono saking senenge mbek Gusti Allah. Mas Pak, aku sholat sedina ping 6. Kena mboten? Kena nek sing siji kuwi digenepke nang sholat sunah nang ngono. Ora iso sunah sakon sunah saking isah wis sing ten. Sok aku sholat karo namanya tenang aku saking senenge sak subuh ngatek patang rakaat malah di itu cuma senang kalau Gusti Allah senang kalau Islam subuhan patang rekaan. Sholat niku sing penting niku kapan jenengan niku jejek syukur bagi kalau matur sholat itu ya dimana ini tau yang sakit lah ngerti no Allah akbar di artine apa kabiro walhamdulillah kabiro di artine apa kemudian dengan KTKW iya karena butuh iya karena setangin kuwi maknane apa bisa bantu konsentrasi. Nah oleh kusuk ini itu yang angin nih Pak jendongan menek usai jina alin itu pun nanti loh di tes sambil ini saya kusuk sopa ya belum paling nabi mantu nih nabi loh. Insya Allah kalau ini saya sakit kusuk ini ku saya tidak ngalih ini ku ini mistaruk no kanan ini Pak perang ke no kanan ini ku jadi jabur ya Allah oh itu jadi jabur sih ini ku ada dopa salatnya jabutan begitu saya tidak ngalih sholat ini ku dijabur oleh rasa saking mantengnya kali Gusti Allah ewa semono ini ku dagap kali kajian Nabi dari kusuk ini. Sebab apa? Nek panjer kuwi iso kusuli saiki jajal. Nek sapa wonge sing iso salat kusul ku tak hadiahi serban. Kalau saja sapa kanjeng Nabi lho ora gandeng niku. Beres tenan mulai kusuk terakhir nanti rampung itu tak rampung takoni kusuk tenan iki mboten. Kulo niku wau nggih awale kusuk pembahasan tekan terakhir niku kalian nek arep serban nek arep serban nek arep serban jo akhire salate niku mung arep-arep serban. Kanca kula ta mboten panik kula nggih ngoten niku wong kula pun nate rali bedake kontak sepeda nanti salat kelingan kok nang njur komputer kelingan. Mula nek sampean lari, mulai barang kok lari, sholato keringan lagi. Kira-kira orang lagi bener apa betul ya? Budato kok, kiai kok, orang benar. Saya ini jujur mawa sih, dan saya ngarep kusuh. Padahal kedah kusuh, Pak. Mula dituntun alam-alam. Kalau orang kusuh ini, kok yuk, ketika ini kanjeng Nabi ini, ya, tiza malun solu wala yusolu. Takkan kekos satu zaman, uang sholat ini jadi orang sholat mengolahraga. Isuk senam pagi, awan senam siang, sore senam sore, malam senam malam, bagaimana senam bila ada ganjaran ini. Sebab apa? Sholat niku, nah ini Pak inna sholat kan ba'anil fasyai wal mungkar. Sholat ku yakti kudu niki nyegah perbuatan keji lan mungkar. Jenengan kira-kira wis perbuatan keji mungkar ilang apa dereng? Nek dereng salate jenengan berarti mboten khusyuk. Salat iki bakal ditampa dening Gusti Allah
kapan iso nebar sholat ini bisa tindak lakune mencegah perbuatan keji lan mungkar. Keji nopo? Keji ra ngerti, pemenang mungkar. Pas keji ini pokoknya perbuatan sing nang ati iki lho lah. Jenengan srik karo kancane, karo tanggane duwe tipi jenengan srik. Srik tanggane sawahe saya ombo. Jenengan setruk ngantekan. Niku janjane jenengan kada perbuatan keji. Gendeng. Sebrendeng mboten iki. Jujur mawon kita sesuwun tong Pak Par. Kadang-kadang nggih sesuwun tong kadang-kadang mboten. Nek lho Pak Gunung mau maca istighfar kok. Oh, mata. Niku nyuwun sewu, Pak. Blendeng niku angel, tapi kudu dilangi niku. Awak kula to nate kok ketaman niku sesuk ndel ya. Wah, boten Pak Par. Sadangunipun kula mlebet agama sok ngaos niku lajeng kula njan. Pun nate boten nate blendeng-blendeng. Banter kali tonggo kula mbok pawiro nuwawan mundur ndelok. Ora kloso dadi ngomong-ngomong jane gendeng mbok pawi, pawiro. Pun boten nate blendeng. Banter kali tonggo kula niku sing mbok pawiro malah mendino niku glendengi mawon sing nate iki anu. Dene asal dadi jane blendengi kancane. Mula niku kadang-kadang gajah nang ngarepe ora ketok ning lemut jarake adoh ketok ora sembet jarake 7 hektar ketok niku mesare niku mulakno kanjeng Nabi nek ana wong bener ngindar sebab napa penate sahabat-sahabat niku gedhorokan ndang mati sampeyan iki doyani wak wong to berarti dadi sing doyani wak wong ora musuh manto Pak. Jumantor ini kok malah dari patio ini kok sing jancok kerap durian mangan ini kok uang lagi uang sing sok berdiri niku niku kan bangkainya teman sendiri jadi makanya Jumantor kan fisik jenengan mau keluar niku kadang-kadang sok kelipet berdiri tangga niku pes foto mau om nenek nang medan debat niku jenengan sangat menghindar uang kok patuh. Berlebihan. Yang lu posonya rebus, sebabnya percaya gini, alhamdulillah, yang penting kok posos dan kulau ngaruh deh, sholatnya di lo Jum'at ya wis puluh sakar bek, yang penting dia ada dasar, oh betul kalau sih di lo Jum'at, ada rebu sebab aku nganggu dalil abu gini, atau gimana tentang ro, apa ini kok wajibu, orang muda mana ini. Niki nuduhake sing kula matur dadi wong Islam ku patute ya nang siji salat, puasa, zakat niku patute wong dadi wong Islam niki maknane laos sing pertama. Dados nang tebiran niku aparane apik nek ora kena diucapke sembarang-sembarang termasuk nek Quran apa itu mulanya sobat tiba nih bukan dari gua Quran itu sebab nopo Quran itu kan masalah itu Gusti Allah firman Allah tak kayak kena gon uang nek uang itu rasa melakon ini ku mati Quran ini mati nyet apa nyepatani nggak misalnya panjenengan mulu kadang-kadang arek maca Quran sambar nek jenengan arek taat kabotan, orang taat kok mati. Nene rawat sakit Quran juk, pi bisa deh ngerti tak mau tentu. Mulai juk kali poro wali, kali ulama biar itu lah juk tiga lekis, rengrengan simbol-simbol sihiran. Nih juk sekolah Quran pak. Palirilir, lirilir, tandure wisumilir, pula juk Quran.
ini nasis ikut amatis ibu ini umpam orang meru nih orang malati gitu. Dan ini panjenengan ini makin gaduh-gaduh kalau gue sih ngomong sebab yang jelas gak terbangun barang sing kinten-kinten saya mungguwe panjenengan saya itu dereng penutup tadi dianggap saya ditawa tabrapane buat bengkengnya diterapkan nanggur barang-barang utawa nanti gabungin nanggur di Tiotino kaya itu sederhana mau digunek luar luasih, luasih tergerang malam bojo aku Islam, luasih sholat ini malam sebelumnya dulu sholatnya ditompok kamera, ditompok urusannya Gusti Allah kadang ini kan beda-beda. Nek serate para aulia nek kudu Jepang iku nek panjenengan rada kelak-kelak kula maklum. Surat kadang-kadang kelak-kelak terus metu cungo. Sapa-sapa tembak rasalah. Nung jane kurang meningkat. Mula yo kaitane bersamane bodho niku ditingkatke sing kira-kira kabeh wis didadak. Nih, lak ngoten critane. Iki fase pertama. Hikmah sing ping kalih Pak wontenipun hari raya menika wonten kejadian niku biasane nek bodho niku piantun-piantun niku sami buka lawang terus teh niku wis ditata meja artinya ada kesiapan ngarep-arep rawuhe sanak sedulur tamu sing liyane niku wis siap bensin wis siap pit motor wis di servis pokoke wis siap duit ketemu bensin arek silaturo niki nek ora ana halal bihalal coto niki bojone ana halal bihalal yo ana gerakan silaturo kin kamu kok iki wae wong silaturo kin niku bakal jembar ke rezeki dawake umur malah kan jeneng Nabi dawuh kadang-kadang wong kuwi umure mung garek kurang 3 dina ning mergo gelem silaturahim niku dundur dadi 3 taun lumayan mboten lumayan mula sampeyan gelem silaturahim sing male garek 3 dina mung garek sedina. Nah ini sing wau iki mboten salah terus nek upang mangke dipulut ampun nyalake kula. Nggih. Silaturahim ini penting. Ora ono ganjaran iki. Unggawake umur sampeyan silaturahim bendina kan 3 taun ping mana dadi 20 tenan iku umure mangke. Niki nek masake silaturahim. Jenengan silaturahim niku ya Allah. Niku tujono nang Jawa ke mahal di hal yang orang nolak jodoh mesti nanti mau yang munarat di legake dan air tenan ya ini kan ujung ada orang buah jodoh waduh itu siap panganan jadi mau ngajak aslinya panganan itu mau disarang cepat bis apa ini omah ya bisa nong ya kalau itu ya mau giluas luas orang-orang mau Jawa mau Jawa sih dikali orang barat ini orang barat itu tangani mau minum apa? Susu kopi mboten nek ora jelas omonge nggih anu mboten napa ditokke tapi nek wong Jawa lah mboten wong jenengan mboten nawani tangi sepatu kula niki mboten nyuwun sepatu ditangi nggih hikmah saking silaturahmi bapak-bapak niki wae kula matur bakal jembar ke rejeki lan dawake umur. Jadi tinggal hikmah kedua. Mulanya panjenengan-panjenengan sedaya sing niki silaturahim yakinlah umur sampean panjang kejaba nek oleh donga sing aku ora ngerti wau. Jenengan kok silaturahim donga dilalah sing dongane wong sepuh golek turunan wong ampuh dawa sami-sami ngedak sampeyanmu. Dewe senengane dawa sami-sami. Jadi mengenai itu, dia mahu tentang dengan beli ibu lo orang yang jauh sama-sama tak kritik,
Bojone kono dadi medinya balike iso kecelakaan iki. Cabut. Bojone Jawa sami-sami mati grintel mati. Soale nasibe beto iki. Niki mas saking silaturahmi ndawaki umur. Yektosipun wonten hikmah sanesipun ingkang kaping 3 jenika nanggon hal bihal wonten peristiwa sing jenengane jaluk ngapu. Silaturahmi lan niate ben iku ta? Nggih. Aku tak niat silaturahmi marang jaluk ngapura karo lekku karo pakdheku sing apik etikane sing enom sing sowan nanggon tiyang sepak. Sing apik niku. Nemu-nemu sepung kok belum nambah wong nang. Ya luwe. Apik. Kalau kakek pelajar sing nom-nom iki riko apa ora ngono ta. Dinteni ora tepotek kota Bojong Karono ngono. Nek aja di nyuwun sewu iki nek wis tekan nggon jalur ngapura niku jenengan ya ampun kementes Pak. Dumeh wis disowani jalur ngapura jenengan nyuwun sewu karena merasa dendamnya belum hilang ning lambe ya wis tak ngapura kan wonten kaya patut-patut iki dirungokke wong nang kene ning rasane durung niku kecelik panjenengan sebab napa sing apik ketika ning kanjeng Nabi perkalih niku niku iso ngekeki ngapura sapa-sapa sak durunge wong iki jaluk ngapura. Bagus niku. Dadi gawe ngapura niku, nek ngapura niku ora seneng ngenteni sobodo asline niku. Jenengan sewaktu-waktu ya Allah Gusti ngapura dosane kula sedaya, dosane kanca, dosane sanak dan. Niku rung jaluk ngapura di ngapura. Niku langkung sae. Ajeng terus bisa-bisa orang ngapura sak ya ten jaman riyen niku. Jaman Raja Fir'aun Prajana sempat Raja Fir'aun lepas tak ceritanya Raja Fir'aun Raja sing ngaku Gusti Allah kira-kira dosanya gede dong kok cili itu walah orang di ngapura itu kan Gusti Allah ada orang kok ngaku dosanya gede rame orang kok ngaku Gusti Allah. Baliku Raja Fir'aun niku nalikane ajeng kelak teng lautan merah wis gelap niku wis nang jero laut niku wis ora iso berkutik niku gek sadar iya aku ki kleru ya aku kok dene aku Gusti Allah basa dikeki kaya ngene bencana kelak ngene ora iso apa-apa gek meh mati niku gek sadar niku setan disiki. Mas Fir'aun, orang semang getun sampean. Sebab apa? Ana dosa sing gedhe ning luwi sampean sing aku Gusti Allah. Setan lho bahasa dari sing ngendari Fir'aun. Apa kuwi ta? Ya kuwi ana wong sing nek dijaluki ngapura ora gelem ngekeki ngapura. Niku dosane kare Fir'aun luwe gandeng niku Pak. Duh. Di pasaku ki wis ngomong dadi godhong ora anyuwe dadi dalan ra anyawu. Lha ora ta? Dadi banyu ra anyawu dadi godhong ra anyuwe. Saking jenis gedinge niku jenengan luwi Fir'aun. Mula nek wonten kalimat sing ngoten niku jenengan teng raos ngoten niku tobat. Niki nek upama ora hal dihalal nek cocok sebab napa Pak Lurah nek jaluk ngapura karo rakyat Pak Care Pak Kaum niku lak gengsi ngoten wong Jawa wong Jawa harus metengkreng ae montore pitung kebon 15 bojone loro ngoten to. Nah, mau aku keturutan, jangan ngomong ceri PT, jangan ngapura kuih, boleh lemoni lah, males. Ini betul? Mau kau yang orang dulu ini, buat jini lah member. Mau ngarek nyempil kopi di CDE, buat jini lah member.
jiko gue sen sen tanggap nyolong. Niku ada jalan ngapro di sebab apa ketemu Pak Suryani sing juragane wis melengos sak andane sak anake sak apa niku jeger-jeger iku mesti arek kelaluan iku ngrawani mau arek jalan ngapro rawani dibuka ke kerane karo para ulama. Dua-dua kowe ora berjuli sapa jalan ngapro presiden jalan ngapro. Iki lah orang yang main. Mula tu saya khusus semua nak jadi A. Tiang tu ni guna aja ni yang pura lah senen dari bodo tu kan? Aku jangan yang pura sesuai dengan bodo. Langgut tu. Anak ting Arab pancen bodo nenten pak. Kalau biar lalu bodo nenten. Kalau tangan konsol kalau saya ting Arab jangan orang orang bolong dong. Bina. Mungkin langsung di bina. Periko wajar. Bukan ini kan Wahabi. Susah susu muda bibit ah bibit eh pada orang yang bibit ah itu nopo orang kau tahu mungkin dari usia itu saya usung bibit ah bibit eh kan mau dengan tinggi di kota usung bibit ah bibit ah bibit aku ikuti kajian nabi aku nusloyo nabi kira tahu mangan gandum cuman mangan sego bibit ah itu ya mau ngabrang contoh beda niku nyuwun sewu. Nang ngarep niku jebule nek wong njaluk ngapura ora semangat kali bodho masalahe. Dadi saiki nggih salah kon. Ngapura ya mboten. Wong Jawa sungkan ngono. Ngapura ngapura salah ta iki ya sing sore njaluk ngapura kali bodho. Sing arep kaya ngapura ya ngendi? Bodho mulo hal jalani paling tidak kanggo jembatan nalangi wong-wong kuwi ben bisa ngapura-ngapuranan sebab kapan piyambak niku mboten ngapura-ngapurana niku Gusti ya lahan kekei ngapura. Cucu. Mulo ngapura-ngapurana dari ndi? Kuwe jenengan entek jarine nek bagus sing karo mekop ta. Kajeng Nabi biyen ndak yo halal bihalal rumangsamu. Kuwe ngikuti Nabi yo ngono. Nabi yo halal bihalal gandenge gak main perak. Panjenengan jeniru Nabi acungi jempol. Kanjeng Nabi nukraos ajeng tilar donya. Niku piyambakipun wong sak negara niku sak kota bundar kabeh nang lapangan. Kumpul-kumpul kabeh nang lapangan. Nabi pidato, Pak. Dino iki aku ngomongi cowok-cowok nih, redaksinya kulon nih, buatan redaksinya habis kulon nih. Sing sopo wongi biar mistau tak larani dino iki tak kei kesempatan bales sampai ingsun pidato ting alun-alun. Sing sopo wongi mistau tak tato nih dino iki tak kei kesempatan natoni aku sama mani pidato wonten iku ten predesa nopo ten aku sapa iki Pak Lurah kok mani pidato sing wis tau tak larani dino iki aku kendang darah kira-kira merempul mboten sampean merempul tendange wong sak kampung kowe wis tau ngono sama larani Nabi wantun sebab kisah yo dikandani Nabi lak ngoten mulo Kanjeng Nabi. Tapi pidato seperti itu nek ewo semonten niku wong pimpinan sing pidato umat niku senajan dilarani utawa dene kan kudune tau diri ya to kan. Asa kan pidato Nabi sapa sing tau tak larani dina iki silakan membalas niku nek umat ya do coba ono sing ngono ya yo kaya ikhlas yo kuwi kok ngono to rakyat sing akeh ra ngoten. Bener Sayyidina Umar sahabatnya Nabi niku kalau perlentang-perlentang niku Pak Nabi pidato ngaten niku kalau perdane seset sithik wah nek ono sing maju muni aku wis tau dilarani Kanjeng Nabi perdane wong sing bicara. Sayyidina Umar niku saking senenge Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu sok nate sesumbar pokoke paling getok jibit Nabi Muhammad sithik bae ukurane
bumi itu gelap. Umar sampean kok wani jiwit Kanjeng Nabi niku. Umar niku nyanyine napa balesane niku gulune sampean pedhot jangane nek perkara Umar. Ora ono sing wani. Niku napa bentuk menghormati kali pimpinan, kali ulama. Mula panjenengan niku nek rumangsa bodho kali kiai sinten mawon kiai niku niku nggih menghormati. Nek menghormati iki kan bendene ya ora, ngoten to Pak. Ngelerek ya ora, niku menghormati. Mana nek cara pesantren niku wedane Kanjeng Nabi, lho wedane kiai niku gerebutan. Senajan kiai niki mbuh sikatan boras kok rebutan niku tabarokan ngoten ndak, mboten haram apa ora. Aja semeniku ndak rapi ta mboten. Sayyidina Umar niku nyuwun sewu. Niku teng Ka'bah niku nek teng Hajar Aswad niku mencium nyucupi. Niku nek ditakoni ora ngerti wong Umar niku mencium haru iki jare ra ngerti iki mung watu. Nyong dhewe iki arep ora keistimewaane apa pragenane iki mergo aku karo Kanjeng Nabi kok mencium. Nyong ya melu-melu mencium. Dadi ngikuti Kanjeng Nabi ora dunang ngendikane tok. Sing mungkin jenengan boten preso nek Nabi lakoni ditiru niku kadang sahabat-sahabat ngamal yang niku. Pun nanti Nabi niku melampar lewat suatu tempat niku ngalang. Kok nyingkir yo ngopi Nabi iki sebab napa teng mriku niku enten nganu tempat mungkin lho niku wong ora diceritakno mungkin kuburane aulia atau mungkin tempat karomah atau mungkin gerombolan jin setan nang kono niku lho lak nyingkir niku nggih sahabat-sahabat yang bener nyingkir ora timbul pertanyaan Kanjeng Nabi niku nyingkir bro nang tengah ki ana apa ra kedah lak ngoten to niku niru Kanjeng Nabi sedangkan Nabi kan tinggal aku ditiru. Nabi niku nyuwun sewu nek awan niku setu tu tegeri sore ribun. Niku ke sahabat-sahabat niku tekan meru. Kanjeng Nabi setu kok serius nek Nabi pas ora turu turu nek ngono ngono. Niku gak ngerti ono baik mah apa ono apa ning ngikuti jare Nabi. Niku nggih nyuwun sewu wonten niku jenengane Eba. Mila panjenengan ngikuti ora kudu ngerti, Pak. Nek kabeh itu dudu ngerteni mules menangan malah Kanjeng Nabi niku nek tilem teng kasur Pak pas dekat-dekat jenengan kalian Kanjeng Nabi niku teng tikar ngadek kecak ploso jenengan teng kasur napa teng tikar kasur Kanjeng Nabi niku sewu Pak nek aja subuh nek tilem niki tangane dingaten iki cagake ten iki. Jadi tipinya agak dengan corokan dikari. Sebab opo kuatir. Iki nek turune katene lak lap-lapane katon lho cekik ngoten ta lho. Tep Nabi ku kuatir Pak. Nek ngantek ku turune nganggo nang bantalane sepas subuhane telak. Mula turune ya kene iki Bro. Panjenengan malah toto kali kemule aja lali Bu mulan subuhane jam 7 esok sore Pak Tersubagi Pak Terkawanan lillahi taala lan ngoten sedoyo antun sebab jenengan turune kamblek dadi kata-kata piantun niku nak ngikuti Kanjeng Nabi niku nang syariate perintah tapi pola hidupnya niku mboten diikuti. Nabi ini gua main cendek Pak, buatin gedong sebab peti samar nek sesona akhirat ini gua nak ditakoni dek kok main gedong jadi sekondi terus dicak di gimana di apa ke apa omahku ini gua dari pertanyaan ini gua nak buatin orang jendengan lho Pak. Yo, gedong, odong, ora ora sih pancen ngomong kuwi tak iki Kanjeng Nabi. Nabi kan dia alasan. Jenengan diikuti luwih utama, mboten nggih pancen mboten apa-apa jenengan umat.
Nyuwun sewu bahkan jeneng Nabi dongane ngajeng diikuti nggih monggo. Ya Allah. Mugi panjenengan dadosaken kula tiyang miskin. Penari dengan wadah niku pak dereng mulut kadang cintanya kaya kan jenang ini jenengan memang perlu dipertanyakan ini saya kurang banget ya Allah moga pada tersakit datang ke mulut yang miskin binjing pecah mulut pecah dalam kondisi miskin langin cing dikembangkan wonten yang orang-orang maksar ke dalam kubur niku beserta orang-orang miskin. Ini ku dongani Kanjeng Nabi. Oh, keturutan Nabi itu miskin terus sepanjang hidupnya Nabi itu. Lho nek jenengan sing dadekke Nabi kira-kira dongane yang ngoten mboten mesti mboten kula menawa cara dadekke aja meneh dadekke Nabi wong kek saiki rek calon kelurahe yo bayangane iki pol-pol wae dadi lurah iki lumayan omah iso tak dandani. Lah ngono tak pikirane terus montor iso tak tambah sisi meneh. Syukur kuni iso ana kesempatan yo karo ndone sing lur boleh lu tak paranane lurah pemenang dadi DPR gitu pak niku sebab napa kuwali nyuwun sewu kuwala kuwali padahal Nabi ini marah itu sing mustajab ning jenengan kadang-kadang nek dikene mustajab sok boten kersa. Saya yakin jenengan apal dengan ibu Robana atina bidunya hasanah wabil akhirati hasanah wakina ada banar. So dengan ibu nggih ibu dungo sabu jagat niku mencoba terjemahan ini dengan bahasa gampang lah. Ya Allah mugi panjenengan paling aku dateng kula wonten kebahagiaan wonten donya lan akhirat. Intinya lagi ku, sing disebut hasanah. Jadi ku lakar banaknya di dunia hasanah. Ini ku bayangan, ini pikiran, ini menungso umum. Ini ku hasanah, ini kebahagiaan. Mungkinlah, kebahagiaan ku bayangan yang ini leket. Ini ku, umat susun loro. Montor paling ora terlubik, montor siji. Terus kuitipi, terus. Ini ku udah disebut bahagia lah, ini ku. Kaji nis terus pokoknya sawah itu tadi telung hektar ini kayak bahagia ini tinggi gila mau dibahasuh lagi Nabi ini ku dongan itu mbak tentang Nabi sih ngajari tak betul dongan itu dongan Sayyidina Umar Sayyidina Utsman Abu Bakar sahabat Nabi moco dongan itu mbak tentang moco mantingali riwayati Umar jadi presiden pak niku diangkat jadi presiden niku klambine tembel-tembelan ping pitu likur jadi dondomane tembelan pitu likur Umar bin Khattab klambine niku pak presiden niku juk pun nate Umar niku dibujuki kali bujuni pak bapaknya mau presiden kok pakaiannya tak berjanji kelumprak kelumprak tembel-tembelan buk jajal luru utangan nanggur sahabatnya sopo yang kira-kira menungkai yang jadi gubernur buk jajal iya ya soalnya Umar itu presiden buatan korupsi pak Utsman bin Affan itu buatan korupsi Utsman bin Affan itu kan konate nanti gue jadi presiden Khalifatul Arni piyambak itu ketamon ketika tangan ini rebuki rebukan gue Pak Umar, ya Pak Utsman rebukan ini urusan kalau urusan pribadi ini pribadi patah ini kok lamun ini kan bingung tangan ini lu kok dipercaya itu Pak Presiden ajarin ini rebukan pribadi iki lampu ini negara ada kan iki lengone negara mulane nek dhek urusan pribadi aja nyangkut negara ndolek tak aku wis kono parek atur aku petengane ngene ngomong saiki ora motor plat abang niku motor negara mboten tak mung panjenengan plat abang niku berarti milik negara napa mboten
kula wis tau weru plat abang sing numpaki jebul kancaku dhewe. Nanti iki oh gak apa cukur. Cukur iki urusan pribadi urusan negara, Pak. Ana meneh sing kondangan negara napa pribadi kondangan iku? Gue montor plat abang kira-kira hukumnya pripun? Doling. Gitu Pak? Jenengan ya amun seneng pamer karo kanca-kanca Pak Camat tadi rawu. Mantu, sana mantu sampai pribadi ora negara. Pribadi. Ya ora salah sama nganturi Pak Camat. Ngaturi DPR, Pak Lurah, jujur pelatih abang kabeh, ini betul? Pak abang kabeh jendengan malah Pak, dari kata gue betul, aku sengaja nanti ini kuwi wongnya kata betul, ini kocokku pejabat-pejabat sama soal ngotel itu betul? Nek dibikin ngotel itu, dosa lho misalkan pamer lo tumpah-tumpah, ini pejabat dendam kabeh, ngotel pelatih abang dipotong kabeh malah kutuk jajar Pak Abang ngecer pun ini itu perlu dibenahi nih Pak ngecer pun meneng ada pemilu meneng di nyun sewu lo sengantar-ngantar ini gelem tak ngomong ini orang ya silahkan nah dua belas kimung suan di aku kalau nyalek DPR itu siap duit ke apa aku kena mau dikader kesodako maksudnya dia sobat berarti dia orang Mas Pak. Ono perkara dari diri ku sing disenengi menungso lan disenengi Gusti Allah cepat swarga ya kuwi sedako. Mula tak besuk bakok ning dengan catatan sing tuku kudu nyetang gambare nyong niku haram Pak hukume. Sing nampa ya haram sing ngekeki nggih haram loro-lorone mlebu swarga men rapa? Suarga ini buahmu kok ini tidak mungkin Pak loro-loro ini sampai sesok nombor coklat pilihan lurah kopi pilihan DPR sampai yang lebun rokok solato berarti kapan tetap ancamanin loh kalau ngatas-atas jadi Pak tak ikut di meter ini ya pilihan lurah pilihan ampun burun ini ku musuh pulau ini ya. Bicara lagi, uang itu mereka dilihat. Ya, enggak, buatin-buatin, enggak, lu, ya, lu, ngeliatin, lu, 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 penting, lu, yang alasan ini macam-macam. Nah, seneng, nah, sama, jadi di pimpinan lu, buka hadis, ya, enggak, itu, buka Quran, nih, lu, lalu, dipitunjuk, yang berikut, takon, ya, ini, nah, bingung. Ini, ngocok, wani-wani, sama, wani, nyorok, ngerti, ini, melebu, dikekin, yang bujo, nirah, berkat, dikekin, yang anak, isyara, lu, anak, wani, lu, sampai, ya, mangane barang ra genah gak wonten niki wis ana dampake mati niki sing kula maturaken Sayyidina Umar niku niku kiyambakipun sowanake nang gubernur arek cilik dhewe gitu kuna apa to Pak tender-tender klambi kuwi takoni Mas Umar kinten jenengan niku iso jamin nyarung tanggo ten ayo insya Allah tak takon kira-kira jenengan saged jamin sesuk isih urip apa wis mati niku nggih gubernur nggih boten cetil boten ngimutke sapa padha dene belum sesedhit sampean niku arep duwe motor tenan duwe pit motor tenan nek bisa disadari iki mung amanahipun Gusti Allah nek titipan mesti ditakokke mboten takok ke, mau dititipi kok rata kok ke, jadi tak dititipi rumah, tak dititipi bojo, tak dititipi anak, mereka betul rata kok ke, ini gula merapi, ini gue resikonya tinggi Pak. Sebab kenapa? Di Quran dengan tiga akan, inna yauman inda robika, saat termenit di nonangar saling pengiranmu, ka'alfi sanatan ta'udun. Kaya dene sewu tahun mula teng ora dia dan berita sesuk iki panjenengan kula nang takon iki mriko eh menungsa kowe
urip nang donya iki mung kowe pirang taun wis urip nang donya. Niki anake bapak-bapak jenengan niku ngenjing niku jawabne mboten muni 70 taun mboten, mboten 70 taun mboten, bingung, ragu. Akhirnya nyetut di mulut diri. Jadi di Quran Yauma Aubak de Yaumi Kulon itu kayaknya urip ping donya itu gak sedino. Betul deh. Ragu. Setengah dino mesti. Niki jendengan itu kenapa jawab ragu sebab Yaumi itu sak temennya hitung-hitungan nang akhiratku sedino pot do karo sewu taun ing donya. Padahal Pak. Mula nek jenengan niku urip nang donya niku sewu taun nang akhirat mung gedhe tu sedina. Ana mboten sing urip sewu taun. Berdasarkan analisa rata-rata wong meninggal dunia niku usia 70 tahun. Monggo jenengan umure sing wis sekitar 5 garis kurang 5 tahun. Niki cara dibandingi kali akhirat niku dihitungnya di matematika mung ketemune sak jam muncul 41 menit. Bayangke Pak. Dadi umur kiambak niku cara akhirat mung nek ora pitung-pitungan mung sak jam 71 menit ge apa sak jam kuwi. Sak jam kita sepotong ya. Sing umur 17 tahun ke aktor orang kamu ke panjang ngertos pun nanti nabi ini ku rempon ngerti yang ngomong ini kurungu suara belum ngerti pak tanglet sahabat kenapa nabi biar kurungu, kurungu ngerti oke suara wong sing nyemplung nang rokok 70 tahun satu ini. Jadi sing leyang niku saking surata saking tekan rokok niku 70 taun kejegur tekan isor. Dadi cara nang tengah tekan iso sisa ngono ya. Sing son ndasmu kan leyang niku seusia jenengan niku sa. Leyang tekan jegur rokok monggo ketar-ketir terus niku tekan isor niku. Niku ngeri Pak. Lah saking rine ngaten niku mulut Kanjeng Nabi niku wedi sangat syukur sangat Gusti Allah niku wedi. Kali dunya niku Kanjeng Nabi wedi. Kanjeng Nabi salat niku ngantos sikile abu. Ditegur kali sahabat lho Kanjeng Nabi jenengan niku lak jelas direksa, jelas dijamin mlebu swarga. Nang apa kok rewangi salate ngantek sikile abu-abu. Nabi jawab, apa aku rawi patut syukur maring Gusti Allah. Nyun sewu Pak, jenengan koyone ya iso abu, gitu. Mergo kakean mah macul mangan wabu medhi. Syaratnya Allah, wong kene ngene pengajian wis mumet ta apa meneh syarat mugo bengi nggih. Niki kula matur tadi ya. Ketika saat Kanjeng Nabi pidato ngoten niku wae. Sopo sing sing mesti tak larani? Ayo, maju niku wonten Pak. Salah satu orang dijeri. Waktu ngoten niku, wah, wong wis kok nganu kendelmen wani ngritik Kanjeng Nabi. Wong sing jenengan niku cilik wis umat wis ya saya pedang ini Pak wani ngeri dikai ngarung rogo rambu lo mau ngerti syukur barangi ngaji barangi sholat bahasa dia ini menjalur sitik sopa selu anak merpul palangnya menggalak-galak kelingkup ngopo kok melarik balis nabi lu malah punya saya pedang karena nanti direki. Nah silakan Mas gini nabi kalian pulau diri kesempatan panjenengan kalau mendikol sopo wai sing wis tau tak patoni bakal dilogi dikon bales mula kula nggih ajeng kepengin bales saben panjenengan. Ceritane iki nalika semanten kula pas diajak panjenengan perang niku kula teng niki nggih panjenengan. Jenengan ngayunke becek ora krasa menangi awak
kulo cerdas tinggal geger kulo. Mula kulo nyuwun kesempatan ini supados sah panjenengan dikedah tak pecut. Kene niku jenengan mantun mboten nek matur nggih Pak Kyai. Nek jenengan mantun nggih kekedelan mboten mawon. Niku wong wis kok ndelak pendiri. Sabar nanti, wani ngomong kaya ngono. Lajeng, ya. Lajeng kajeng Nabi merintah Bilal. Bilal. Niku Nabi. Jika nak pecat dengan Fatimah, Fatimah itu betul lagi lagi. Wah, dodok ramai Fatimah. Fatimah tak kau lupa. Pecut itu digowongi. Jadi sebetulnya saya digowong kajian Nabi tu. Jadi, orang pun dari nganu ni kau dan piantun saya kepingin balas Nabi berkorin pun nanti kena pecut. Kau pun jual lagi aja balas. Fatimah nanti komentar, kok yo ono wong sing wani karo Kanjeng Nabi, ora ngerti syukur karo Kanjeng Nabi. Ngapunten niku wis dikekke dening Kanjeng Nabi, pancen niku lajeng Kanjeng Nabi dawuhi. Simulan maju. Kowe rene ya maju. Nggih, Nabi. Nyo dipancen di taman. Silakan saiki balesen kowe mecut. Kalau pecut aku rasa sadar ini tetap ada di tangkap besok aku nak cutlah mulut balas lagi. Gandeng kowe kowe tak pecut geger lagi nyok gegerku genteng di pecut ikhlas nyerahmu tetap apa. Niki tasih matur kau ni. Yang saya ulang Nabi. Jenengan nali kau pecut kulo ni kulo beli kowe. Kulo panjenengan sah niki. Menawi ben padha-padha larane padha jeneng kula aturi bliku. Niku Kanjeng Nabi ya. Wes wong liyane sahabat-sahabat wis mulai wani sih. Kakon Nabi kon wigo. Nabi bliku, Pak. Ketika Nabi bliku, niki cute gretake Kanjeng Nabi niku disubruk, Pak. Tubruk disikep paling muwun. Tuh si terseng wantun datang panjenengan Kanjeng Nabi, kula ngertos panjenengan badhe tilar donya, badhe dipun pundhut wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Kamangka panjenengan mesti dijamin mlebu swarga. Kula ngertos badan panjenengan niku nyuwun sewu pun mambet swarga mboten tepak, mboten tedas. Neraka niku badhe nyelomet awak paduka. Mula niku diampuni, Pak. Awak itu dambungi keringetnya cucupi. Nego mulo buat menolong orang keturutan sak orang mana sak ini iso nyambung wong kulite wong sing bakal lebu swarga utawa kulite wong wong sing kayak rokok erak wani nyengkel. Kapusi, Umar gelo, waduh, kapusan sebelum wong kui mau kepengen nyikep. Awak Kanjeng Nabi nyucuk peringati Kanjeng Nabi. Jangan melu-melu, lalu matu lojuman. Sopong, saya mesti tahu tak gajul. Saiki silakan gajul lah bahasa perempuan tentang saya. Pemuda saya akan nawari, terus beliku. Sopong sih lemah bukulas, kakak ben. Peringati saya akan buat perlombaannya. Sinci kalau peringati Kanjeng Nabi. Niki halal biarane Kanjeng Nabi. Panjenengan nak boten kalau biarane ora mulo ya kosong-kosong bisa oleh sirup, oleh mangan rokok, oleh ayape. Niku halal biarane sak niki. Lah niki lak untung banget kula dianake halal biara. Mula halal biara menika dipun wontenaken kalih para ulama niku damel nyadari kados mekaten. Nah, ini apa nyuwun sewu bapak-bapak. Nek ngono halal bihalal iki ora sambung rapet karo agama. Onten ta? Wong Gusti Kanjeng Nabi nggih matur jangan gawe sarang kali kiwa tengene iku ora bakal di ngapura karo Gusti Allah. Malah jenengan iku kudune njaluk ngapura karo sak padha-padha sih yo lebar niku kesuwen Gusti Allah sarang kekei. Nah mulanya saya akan menikah
menang diperpesan kali Bapak Kiai Abdul Rohim. Nah, kau sasi suker ni, kau wasiat kata kau. Pak, aku tak pesan kalau boleh. Siji, duwe watak husnul dan lek Gusti Allah. Ping pindo ni, husnul dan lek makhluk makhluk lek Gusti Allah, terutama manusia. Jadi yang ni pak, husnul dan dari Gusti Allah kadang-kadang jadi husnul dan soalnya panenane rada mentereng ngono lah kek Gusti Allah banyak kek rezeki ya matur nuwun tenan nek guru-guru kek pacek klik jenengan ning ora bakal dadi nyadari ora bakal langsung Gusti Allah iki piye lho kok ngate ya Allah rebane kok butuh jan rande melas mari ning sun niki lah suwun to khusnul dan kali Gusti Allah niku apa wis ditimbangi dateng panjenengan syukurono Pak. Ini penting. Sebab nama rezeki ini panjenengan orang bakal melayu tinggal pulau, tinggal pulau nggak bakal melayu panjenengan. Pulau soalnya saya uang mati kan sebabnya apa ya? Sebab bilang nyala nih. Ayo, ini sebabnya apa? Sebab bis entek siapa rezeki ini? Niku gampai mau sebab kapan rezeki ini entek? Niku bis jelas mati nih kalau dunia. Nah, ini nyuruh saya mundi khusnudon. Di sini kalau orang itu khusnudon kan Gusti Allah. Dikai coba khusnudon. Pemenang ada jenengan yang mocok ada diskusi ya Allah. Kalau ini malas ada diskusi itu ya Allah. Sih jika ada menungsa lah ya. Nah menungsa lah nah kapan senang kali menungsa liatnya yang paling betul dikai hadiah ya Allah. Jenengan yang disini Pak Allah lah kirimi sarung ini. Ada sih dikirimi sarung betul ya. Betul kan? Pak Lurah yang orang ini. Jadi Pak Lurah yang malah dikintun dengan Pak Tamar. Bersama Pak Lurah yang orang dulu kan dikintun enggak? Oke. Wah berarti Pak Camate yang dikintun dengan Bupati. Biasanya ini kok mau senang, ini kok ngekei bebungan ya Pak? Aku senang harus sampean ya Pak. Ya, ya. Ini Gusti Allah kok nonton Pak? Lah aneh. Kamu pun nak kau berarti dia menunjukkan nak senang dikai kado, kaya dia ni kau nak kau tahu aku nak senang kamu lari sur, wong mau pakai takji, pakai coba. Malah Nabi mau tanya pak, merlu. Wah Nabi dan Nabi antara akhir itu dewa yang ucap. Jadi Nabi lojan kali panjang dengan aku kok temen saya itu. Nabi ini mau lirik. Omongmu kita tuh dipikir saya itu demi Allah kanjeng Nabi aku demen datang panjenengan remen sangat datang panjenengan ini orang lain loh sih ngomong ini aku dunia ke becok, aku dunia ke kelainan omong, buatan senang tenang kali di luar Nabi nah terus Nabi ngucapmu kita dipikir sih kan saya itu ngatus pintiko demi Allah Nabi saya sebelum datang panjenengan di penjahatin Nabi senek kue panjang seneng marit ingsun mengerti ya sopo-sopo umatku seneng marit ingsun iki bakal ketekanan melarat luwe cekrek timbangane banyu sing medun seko jurang seko air terjun ini kok lagi banter tadi ya niku cepet nalih melarat sing tekon nang umat sing demen kali kanjeng. Ama kau dikali sama larat nopo mboten lah mboten lah di pas orang larat itu ini aku malah nggak ditakoni mana ngeri mana pak wong larat ini aku gue pak dilai kata sangat ngantos wong larat ini aku moco subhanallah bisa kalau wong suka moco subhanallah bisa yang udah belum indah lu sama tadi wong larat seneng ngopak. Nara tidak dilarang ya, raiso muduk lintingan anane mungkin mbak menyalene ono mungkin solawatan ya beliru ya ono ngucit ke wau masya liyane maka yang besen bisa mau melarat ini aku moconnya jeber pak ya rari ini emang suge moton Allahumma sholli banter bantah sebab gisine enten aku tentu. Pede sisan
Umir sisa ngeko aja terus apa ya, aku ngelakuin sana nih ini nyambungan, ini sesuatu keluarga itu malah kan di Nabi Dawud hisape, sesuatu ini aku ngelakuin orang suge ini jaraknya 500 tahun mbak melarat, cepet takut ini, lo kan lo, bisa sesuatu terdiri jaraknya 500 tahun berdua kamu dindari diri, tunggu apa, tunggu apa, itu ditung-ditung terus itu jarak 500 tahun niku hadis ya, sokat nalika niku dijabar ke sahabat Nabi lah pedi wih 500 tahun ngeri ke raja dewa niku dilalah juragan tipe dinam niku oh paling suge ya mbak niku niku nanti kok suge terus paling suge akhirnya ya mbak ipun bisa dimarah diriku langsung ngakon bapak niku pegawai dul, iki kurma-kurma dijolong saing woy ngorgane ojo larangan agar sana bos pokoknya belak-belak melarat gue pengen melarat gue langsung dijolong wabah murah murahnya gue lagi duitnya baliknya jelakan disaing melarat meneh biye bingung lho gue bisa suge wae saya ada sisa nih najeng kya wae gue najeng saingnya ada kurma-kurma bosok. Nah, ini tuh bahasa-bahasa menurut saya Medina ini bolongan rego jalur pulang bayar. Jadi nek cara saya ini ya mungkin ya lewat sapi ini bu mau nih mung sepuluh ribu jadi satu ribu saya regani sakit mungkin tetap dituku deh mung pendek pendek. Begitu wis rumah bosok dikumpulkan melarat dia bapak tenang ayam. Ini kalau pak, ini yang kan balungan suka dia harus main. Alhamdulillah dari tadi ngomongnya dilarang balungan suka ini nggak cemaran itu aneh pak. Wis koyong ngono gue, wis ayam ayam koyong ngono gue, ujuk ujuk, ini ku Medina kena pacar play, kurang pangan. Begitu kurang pangan, setep lang terus akhirnya ono sing kelingan. Kaya ono kaya sahabatin Nabi kaya, kaya saya nyimpen kurma nang gudang kaya tadi gue, senajan bosok bosok, kita bisa ono kaya. Tenang, lu udah butuh kabel, bosok di tuku nih. Gus bosok di tuku, akhirnya yang didik mana? Wah, kok orang sih dong larat ya? Lagi suka Nabi, Nabi lu jadi kepengen marah supaya sesuai dengan kisah pun di tuku buatan kesukaan sama Nabi rasa jawab, oh Raisa sebab aku ya itu harus fokus di Allah, nek jadi aku tetap dikai jatah balungan suke masalahnya, ya perlu uang Islam kalau masih suke sebab gue nek rasuke engko dihina Islam kuwi yo aku nek berjuang mangkat pras arene kaya napa sing arene kaya jana sapa sing ora saka kowe mula kowe pancen dicetak karo Gusti Allah tetep sugih mbok arep kok malah bari dadi nek wonten sugih menawa balungan Pak baru nek balungan sugih niku kok arep anu tetep sugih mesti mlarat niku kok balungan mlarat niku arep balik jengkir gitu ikut ini aku gak melarat lah aku saking makan terbang lo matur khusnul dan kali pasti Allah sedikit di sana ngus balik jengkir melarat ya alamnya pantan balungnya ini melarat kok menauki ya jalanan aku bisa melebu suah kok sing suka ya jantinya aku pengen melarat bisa nih ngomongin Nabi ini pun pancen dilarat ini aku dan sing penting berjuang itu kan kudu ya butuh masjid apa enggak berjuang ya butuh mungkin kendaraan dan sebab jemput kiai dan sebagainya lah jenengan sing sugih niku perang itu mriku ya enggak tebu kendaraan sesuk sak mongso-mongso nek ana pengajian gampang ya rek mang mangkat ngoten niku dari dia kan gue mau sesuke, buat tak kan larat apa? Mau kajen Nabi ini, gue pancen larat. Doa mali kajen Nabi ini jalur miskin, dituruti orang Nabi. Tapi mau jadi mau dia, kalau mau sahabat Nabi jalur miskin, buat dituruti sebab dia butuh. Sing jenengan ini gue suke. Niki sing pulang mau kaitan itu kalian hikmah halal di halal. Terakhir pun mau gue bapak-bapak. Kita saksambunipun wonten hal bihalal menika ujung menika saksambunipun kali sing padha dininga gesang kiambak niku nggih nyuwun sewu perlu ngintun kali sing bapak ibu kita kiambak utawi lalu leluhur iki penting Pak
Sebab napa jenengan iku kepengin dadi anak sing berbakti mbek tiyang sepuh napa mboten? Nek kepengin dadi anak sing berbakti minimal niku Pak, minimal. Minimal iku dudu iso mandiri niku. Niku ndedonga kali pianten sing pun mboten enten bapak-bapak ibu-ibu ning satu pilar donya. Napa tekan bapak ditekan? Apa hubungannya dengan Pak? Kanjeng Nabi itu pun hati nyanjangkan nek ana wong mati yang saya mengge sedulurmu, bapakmu, biungmu meninggal dunia kok nangis ngantek guling-guling kok ngantek nyekrik-nyekrik rambimu dewe kuwit bakal nompo siksa jenazah. Jadi jenazah ini baru kesiksa Pak. Bapak ibu panjenengan niku kesiksa nek sampeyan nalika ditilap bapak ibu nangis ngantek guling-guling nyekriki klambine ngantek. Iki kan ana hubungane. Apa meneh panjenengan sakniki ajeng nalirke jelas niku ana hubungane. Wong aja meneh kok wong pun wis tau sawu kaya-kaya ra ngobrol iki kadang-kadang iso ngabuten iki kok saiki kok ana sing wong Ratu kurang berdukung mati, aku surah sih mau berdeng berburu ratu kurang dongake percuma ni. Saya bu kurang betul tripun tripun ni. Niki namu membetul ngadu malam mangertos. Wong sana niki senjeng ngadu barang barang sih mau tadi kita betul mangertos. Wong kita gak pulang niku mergol onten tikus melaju tikus super angin dia bayi biri bisa ni tikus ragu diagan niku tikusnya dipasangi. Lebar di pasar itu cekal tikus itu dirajang di sini Pak mau bunuh jual petir di sini ini mau pro-pro-rol urip-uripan tikus itu curugin lain rasake kayaknya bet bahaya lahir ini kumbo tenenten di sini kaya-kaya hubungannya ya antara itu onten itu pemenang Pak Iki apa? Iki apa yang kepingin abut di Karibian tuh sepakti Tuhan itu menurut saya itu dikandikan dengan Nabi dihubungi menaik sedulurannya jadi kekancari bapak Ipan Jenengah, ibu Ipan Jenengah yang kasih kemauan itu di silaturahimi diserawungi menaik ini termasuk Ipan Jenengah berarti minimal ini itu untuk mengatakan Allah umafir lindunubi wali-wali daya warhamu makamaro bayari soli Pro kali Pak Yasran, muka-muka Gusti Allah paring pangapunten dosanipun dipuntempataken wonten sak tempat sasaipun ugi leluhur kita wonten ing Brojolan mriki Brojolan nggih ya, terutama dari sepuh kita menika dipun paring ngapunten dening Gusti Allah dipuntempataken wonten ngarsa dalem sak sasaipun nggih lajeng dumugi guru-guru kita kepekaten mugi dipun ngapunten dosanipun dipun paringaken tempat sak saenipun kanggo Gusti Allah lan Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Anta syakirul hamdani wa yukafika ya rabbana hamduka ma nasta'in. Allahumma taqabbal wa asir wa tawaffana wa rahmatan lil 'alamin. Amin. Allahumma firlahum marhamu ma'akun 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 Allahumma fir
Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana fitwa ya rasulullah dan suratul mustaqim suratul latin antara ibar satu dari waktu mohon pamit pulang yang mohon lumare dan bapak-bapak sawakanan yang belum pangapunten mungkin yang rata-rata menika wonten nikmat wonten manfaataken panjenengan prastaya dene wonten pamit pulang yang mohon ngremenaken menika kletakipun wonten kula mula boten pangapunten. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.